bayangno gambaran iki. Ana wong ning ora-ora entak ndekne nggo sangu pakanan omben-omben tumpakan unta padha mongko ilang apa kulo zalika sekabehane mau bagdatan sanalika mendadak hilang semuanya yang diharapkan enggak hilang kabeh. Jadi ada rasa sakit alam. Wal yas lan putus asa. Putus asa wah wis gak ana harapan iki. Dalam keadaan putus asa semono wis mati kari-kari bedunduk. Teko iku mau. Rakhilah sing nggawa to ambek sarape mang. Senenge wong iki sing balik dengan tiba-tiba barang yang dibutuhkan, barang yang menjadi andalan dia itu jujuk teko ngantek wali-walian. Saking senenge ngantek digambarno seperti itu. Lah itu nek ana kawula sing tobat, Gusti Allah itu lebih seneng melebihi ini gitu. Jadi iso gambarno kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Yushabbihur Rasul sallallahu alaihi wasallam qabulallahi li taubatil abdi ta'ib wa ridahu wa rahmatu wal wasi'ah bi ibadihi wa safaqati alaihim bi rajulin fi ardin jadba yusabbihu madhaake ngemperake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qabulallahi ing penerimaane Gusti Allah taala li taubatil abdi marang taubate kawulane at-taibi sing tobat waridahu lan ridane Gusti Allah taala wa rahmatahu lan rahmate Gusti Allah taala alwasi'ata kang jembar bi ibadi kelawan kaulane Gusti Allah taala wa safaqatahu lan welas asih Allah taala alaihim ing atase ibadah kaulane mau dipadakno birajulin kelawan wong lanang fi ardin jadba ing dalem tanah sing entak-entak muhlikah sing membahayakan sing bisa membunuh bisa mencelakakan tanah lapang enggak ada tumbuh-tumbuhan enggak ada apa-apa wetan kulon gak jelas doa minhu sing ilang minhu sangking rajul apa bairuhu untane rajul allazi azama jtiyazatil kalfalati bihi kang nejo ya rajul ijtiyazatil kalfalati bihi ing menempuh mengkono-mengkono padang gersang mau bihi kelawan allazi bair wong lanang ning gone ora-ora yang berbahaya sing dijagakno namung unta sing ditumpahi iku ada hilang doa summa wajadahu mongko nemu sapa rajul hu ing ba'alazi bair waqat asrafa alal halak kan hale teman-teman wis menjelang ngarep ya menjelang asrafa itu
nyedak-nyedai alal halaki asrafa ya rajul alal halaki ngatasé mati. Dah yang dijagakno ontane iku. Mergo orang dulu orang Arab unta itu pokok itu. Di situ dia bisa membawa kemana-mana sebagai transportasi. Di unta itu perbekalan juga di situ, makanan, duit, senjata segala macam ada di situ semua. Nek iku hilang, orang mau transport, tapi semua yang diperlukan itu hilang. Nah, sudah hilang sampai Arab mati. Waqat asrafa alal halak. Wa ya isalan putus asa ya rajul minan najati sangking selamat. Carane piye wong tanah entak-entak gini ndak ada apa-apa. Satu-satunya harapan hilang sisa. Gusti Allah Ta'ala melalui Rasulnya Kanjeng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam menyamakan penerimaan Gusti Allah Ta'ala terhadap taubatnya hamba itu kaya wong sing duwe kendaraan unta barang segala macam ning gone untane kabeh di tengah-tengah lapangan yang sangat berbahaya hilang terus ketemu hari itu wingi kan dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lallah afrah bi taubati abdi min ahadikum saqata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardi falatin. Putus asa ini juga gitu. Summa wajadahu waqat asrafa alal halak. Sudah hilang, sudah putus asa, wis mate ning ngene iki, kali-kali ketemu. Kenapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mengumpamakan penerimaan Allah Ta'ala terhadap taubatnya hamba itu seperti itu? Seperti lelaki yang kehilangan unta dan aba-abane kali-kali ketemu. Tasjian krana nyemangati mensapot linnasi marang manusa alat taubati ing atase taubat supaya kowe iku semangat untuk bertobat itu tidak putus asa. Wah, dosaku semene gede ini. Terus digambarno karo Kanjeng Nabi. Gusti Allah itu nek ana kawulane sing tobat itu ngungkuli wong sing ning ora-ora berbahaya ilang ontane sak abah-abahane kali-kali ketemu. Seperti itulah ridane Gusti Allah Ta'ala ini. Ana wong bar kelangan unta sak abah-abahane perbekalan sak piturute ilang terus putus asa wis mate iki ngene iki kanggo arep rono numpak apa iki nek sumangan apa nek ngelak ngombe apa iku ape digowo mungkin ya mangkel-mangkel sithik nembekan untane iku. Tapi nek ujug-ujug ontane teko. Apa terus dikepluki ngono. Oh dipateni iki semaran aku. Gak. Sewenenge ora karuan. Itu dari metaforane wong dosa ambek Gusti Allah iku wani segala macam kali-kali balik niku Gusti Allah tobat. Diterimanya seperti
apa jenenge unta diterima oleh pemiliknya tadi itu. Jadi tasjian linnasi ala taubah wa daf'an lima yusrifu anha, lan menolak marang barang sing iso nginggokake ya ma'anha saking tobat, supaya orang tidak wis kadung ngene tobat barang, supaya ora ngono. Wa fathan li babil raja, lan untuk membuka riba birrojai maring lawang harapan amamal ibad ana ing ngarepe kawula-kawula, selalu terbuka harapan itu, ndak putus, ndak ada yang berharap. Wallahu ta'ala mongko ta Gusti Allah taala ma'a kudrati sartane kekuasaane Gusti Allah taala al azimati sing agung wa izzatil kabir wa izzil kabir, lan keluhurane kang gedhe, kuasane luar biasa ya, menangan. Tapi di samping itu ma'akudratil azima wa izzil kabir, Gusti Allah iku raufur rahim, zat kang akeh welas asihe, rahimun tur akeh sayange ninggone kawulane. Yusajjiul ibad, nyemangati sapa Gusti Allah taala, mensapot apa Gusti Allah taala al ibadah ing kawula-kawulane ala taubat ing atase taubat. Ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kabaira fil hufrani kallamami. Nanti Imam Busiri bersair itu karena Gusti Allah memang tawwab. Gusti Allah taala seperti yang digambarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada taubatnya hamba-hambanya itu melebihi orang yang kehilangan bairnya dan kembali. Raufun rahim yusajjiul ibad ala taubah wa yukrimuhum, lan mulyano sapa Allah ing ibad biqabuliha kelawan menerima taubatnya. Lah ya wong kelakuane kaya ngono, taubat ditampa karo Gusti Allah. Gusti Allah kok tok mulyano kawulane kok ngantek ngono. Lah yang wis waya diharap-harapno malah bedal, ini arep mangan bontote digawa, waya buta-buta malah lunga. Ngono iku bareng teko ya ditampa dengan senang hati itu. Iku Gusti Allah ngungkuli iku nek ana kawulane sing tobat kembali kepada Allah. Wa yuwajjihuhum, tidak hanya yusajji yukrimuhum biqabuliha, tapi wa yuwajjihuhum, lan ngarahake sapa Allah ing ibad ila ma fihi, marang barang fi kang iku tetep ing dalem ma an-najatu tai keselamatan, wa sa'adatu lan kebahagiaan fid dunya wal akhirat, ing dalam dunia lan akhirat. Itu Gusti Allah taala. Padahal wis didurakani, wis dimaksiati karo kawulane itu. Begitu kawulane tobat diterima dengan senang hati, malah ditunjukkan cara bagaimana bisa selamat dan berbahagia dunia akhirat. Wa
Wa fil hadis kinayatun, lan iku ing dalam hadis iki, hadise Kanjeng Nabi, lallahu afrahu bi taubati abdihi min ahadikum sakota ala bairi mau. Kinayatun utawi metafora, kinayah. Kinayah itu metafora. Jadi an ihsanillah, saking anggone bagusi sapa Allah Ta'ala ila abdihi marang kaulane Gusti Allah Ta'ala at-taibi sing tobat wa tajawuzihi lan anggone memaklumi, memaafkan an sayyiatihi. Ana orang berbuat kesalahan dimaklumi, artinya dimaafkan. Ya saya maklumi kalau kamu punya kesalahan, kowe ora ngerti kok. Itu tajawuz. Li annal asiya, karena setuhune wong sing duraka, sing maksiat. Idza waqa'a nalikane tumiba ya asi fil maksiat ing dalem maksiat. Sora dadi ya asi dadi iku fi qabdati syaitan ing dalem cengkramane setan. Wa asrihi lan tawanane setan. Fa asrafa mongko mendekati ya asi alal halaki ing atase kerusakan, kebinasaan mung dikuasai setan. Fa idza wafaqahu Allah Ta'ala, mongko tatkalane nulung sapa Allah Ta'ala ing asi litaubati marang taubat, karena taufik hidayah Gusti Allah ndekne taubat. Kharaja mongko metu sapa asi min su'mi tilkal maksiyati, saking siale mengkono-mengkono apa sih sial. Siale mengkono-mengkono maksiat. Sial iku apes, tapi ning basa makna gandul apes iku wis dienggo maknane ajaza, yang tidak mampu itu. Bahwa ajizun, bahwa ini iku ajizun apa ngono kan maknane ajiz. Ajiz sing nggone makna gandul iku maknane ora mampu. Ya iki su'mun iku apa sing bahasa Indonesiane sial iki lho. Mau apa sih? Mau aku kebentuk wae kesandung. Kok apa sih ngono? Ane apes. Sial supaya ora mbok jumbuhna karo apa sing bimakna ora mampu, maknane sial aja. Kharaja min su'mi tilkal maksiyah, saking siale mengkono-mengkono maksiat. Jadi orang yang maksiat itu bisa sial hidupnya itu. Wa takhallasa lan ucul ya asi min qabdati syaitan, saking cengkeramane setan. Tadi kan dikatakan orang yang jatuh ke maksiat itu jatuh di cengkeramannya setan. Kalau dia tobat, dia lepas dari cengkeramannya setan. Fa'aqbala mongko nampa sapa Allah alaihi ing atase asi bimaghfirati, kanthi pengapurane Gusti Allah Ta'ala wa rahmati lan rahmati Gusti Allah Ta'ala. Fatamsilu innama huwa li khalil abdi taib, mongko utahe penggambaran tobaté kawula ewean iku mau wong sing kelangan ontane terus ketemu neh. Innama huwa ing pestine utahe tamsil iku li khalil abdi taib, kanggo
keadaane kondisine kawula at-taibi sing tobat wa mayatakhasalu lahu bisa babi taubah lan barang kang bisa dihasilno lahu kanggo taib bisa babi taubat sebab taubate bayane mayatakhasalu minan najati wal fauz nyatane selamat wal fauzilan bejo beruntung ya. Jadi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam salah satu metodenya untuk dakwah, metodenya untuk memberi pelajaran, mendidik itu dengan cara metafora, memperumpamakan sesuatu dengan sesuatu yang lain sehingga yang mendengar bisa dapat gambaran yang lebih jelas, utuh yang dikesakno. Itu. Jadi Kanjeng Nabi bukan hanya mengatakan Gusti Allah itu senang, ridho nek ana wong tobat, tapi digambarkan ridhonya itu seperti sama-sama ridho itu berbeda-beda. Ridhonya kayak apa? Senang itu kan juga berbeda-beda, ukurannya beda-beda. Ono sing saking senenge terus kowe dimayorno, ono sing saking senenge kowe dikei dhuwit, ono sing saking senenge kowe dilem ngono tae. Macam-macam ini. Nah ini untuk menggambarkan seberapa ridhonya Gusti Allah Ta'ala terhadap taubatnya kawula digambarkan sedemikian rupa dengan orang yang kehilangan unta, tempat di mana dia menggantungkan transportasinya, akomodasinya, segala macam sampai bekal-bekale barang ning kono ilang terus ketemu. Jadi so bayangno seberapa besar itu kegembiraannya. Nah itu tobaté kawula ning Gusti Allah, itu penerimaane Gusti Allah, ridhane Gusti Allah ya seperti itu. Walaqad balagha min ra'ati tasfir. Lan yakti teman-teman sampai min ra'ati taswiri saking keindahane penggambaran sampai apa anistamalati surah yen to mengku mengandung apa surah itu gambaran ala kulli muassirati ya ing atase sekabehane pengaruhe surah. Ahzan are ngalap bilu bisami kelawan pikirane wong sing ngrungokno wa tahrikan lan gerakake li khayalihi maring imajinasine same khayale same wa ahasisihi lan indra-indrane same wa afkarihi lan pikiran-pikirane same lituntijal asar al-matlub supaya menghasilkan ya surah mau al-asar al-matlub ing pengaruh yang dikehendaki labet sing ditupre. Karena dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan gambaran yang seperti itu tadi, ridhone Gusti Allah itu digambarno seperti senenge wong sing asale kelangan segala-galanya, digambarkan dalam bentuk unta dan perbekalan segala macam hilang terus ketemu. Ya.
Itu kan terus tergambarkan. Tidak hanya kalau lain kalau kita hanya mengatakan bahwa Allah Ta'ala itu ridho banget. Senang kalau ada hambanya tobat itu senang. Gambaran umum seperti ini diterima oleh pendengar itu ya biasa ngono ya. Standar, tidak detail gambarannya. Lain kalau seperti yang didhawuhna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallahu afrahu, digambarno sekali min apa akadikum sakata ala bairihi, da orang jatuh saka ontane budal ilang, padahal makanan segala macam digawa kabeh ning ora-ora ndak-ndak, ra ono warung, ra ono apa-apa. Iku kan mesti misah-misah. Jirut iki ngono. Wah kan iki anu di rumah ti apik-apik wong ditibakno ngene ndene minggat sisan. Iki engko aku nek mangan apa ngamuk ngono gak karu-karuan. Kali-kali teko uncuk. Itu kan terus tergambar pada pendengar, tergambarkan. Gelone nalika ditinggal, muring-muringi barang sampai akhirnya terus sewenenge ra karuan ketika tiba-tiba dia datang. Kita terus mempunyai gambaran, oh Gusti Allah itu ridho terhadap kawulane sing tobat itu semacam itu. Kita tergambar sekali. Wa suratuhuna ya suratu rajulin fi sahra'in mukaffara ma'hu zaduhu minat ta'ami wal ma' wa markabuhu minal ibil. Gambaran yang disampaikan oleh Kanjeng Rasul untuk menamsilkan penerimaan Allah terhadap taubatnya hambanya. Gambaran itu ning kene ya surah iku suratu rajulin. Gambarannya seorang laki-laki tergambar di pikirannya yang mendengar tadi. Fis sahra'in mukaffaratin. Ing dalam ora-ora sing entak-entak mukaffarah, tidak ada tanaman, tidak ada tumbuh-tumbuhan apa-apa. Entak-entak cara Jawa. Ma'ahu iku sartane rajul zaduhu, utawa mau sartane rajul zaduhu, ya, perbekalane logistike rajul. Sebab orang kalau bepergian jauh, kalau numpak unta, nek cedak-cedak ngono ae numpak khimar, numpak jalan enggak apa-apa. Tapi nek perjalanan jauh mesti numpak unta, gak harus yang kuat melalui padang pasir yang luas seperti itu kecuali unta. Nah, perjalanan jauh fi sakhra'in mukaffarah, dia membawa to'am. Jadi perbekalannya itu to'am walma, kalau haus itu mesti, itu perbekalan yang tidak boleh tidak perjalanan jauh itu, makanan dan minuman. Wa markabu lan tumpakane rajul minal ibili saking unta. Di samping makanan, minuman, unta yang akan membawa dia dan perbekalannya itu. Gambarnya saiki ana wong ning ora-ora entak-entak, ndekne nggawa pakanan, minuman dan tumpakan unta, fadoa. Monggo dadak ilang apa kulo zalika, sekabehane mengkono mau kabeh. Tumpakane unta
ilang sak toame sak mae sing ana ning gone unta mau. Kali-kali bayangno gambaran iki. Ana wong ning ora-ora entak ndekne nggo sangu pakanan omben-omben tumpakan unta padha mongko ilang apa kulo zalika sekabehane mau bagdatan sanalika mendadak ilang bagdatan wa ayahu al-bahsu lan mayahake ing rajul apa al-bahsu golek tekan ndi wis ngantek kuwesel ora ketemu ayahu al-bahsu hatta ya isa sehingga putus asa sapa rajul min istirdadi syai'in min dzalik saking amrih balike suwiji-wiji min dzalika sing mengkono-mengkono to amak markab wis ora duwe harapan tumpakane balik sangu-sangune perbekalane balik. Wakot akhatot yakti teman-teman ngupengi bi kelawan rajul apa kulo suaril yasi kabehane gambaran-gambaran keputusasaan tergambar kabeh wong iki wis ra iso apa-apa. Bata masalahan membentuk tamasalah itu ngeglo fi nafsi ing dalem awak dhewe ne rajul apa al-yasu keputusasaan minan najati saking slamet wis ate iki mate ate jaganan mok unta iki pakanane ya ning kono ben-ben kono ilang dan tidak ada harapan sama sekali. Wa baina ta'ajjub lan antarane ta'ajjub gawok iku ilange ning ndi wong bledale ning minggate ning endi iki mau unta iki antarane ta'ajjub wal alamilan sakit ya Allah. Rasa sakit kalau alam itu, kalau marot itu penyakit, kalau alam rasa sakit. Kalau ditinggalno sesuatu yang sangat dibutuhkan ini ya sakit toh. Iki terus piye? Nek arep nutukno perjalanan piye? Kan membutuhkan unta iki, untane ilang. Iki engko piye? Nek lesu aku mangan apa? Iku ya ilang. Iki engko nek ngorong aku ngombe apa? Semuanya yang diharapkan enggak hilang kabeh. Jadi ada rasa sakit alam. Wal yas lan putus asa. Putus asa wah wis gak ono harapan iki. Wis gak ono. Wal istislam lan wis nyerah ngono ae lil mauti marang mati walaki lan binasa. Arek ngenteni mati ngono ae. Lah ngene iki diharapkan apa? Tumbuh-tumbuhan ndak ada, pemeneh warung gak ono kabeh. Sangune digawa kabeh mbek unta iki mau kabeh. Udah pasrah lah. Ngenteni mati ae. Sementara begitu idza dumadaan birokhilati alaiha ta'amu. Dumadaan birokhilatihi kelawan kendaraane ibile ontane rajul mau alaiha kang iku ing atase rokhilatihi ta'amu pakanane rajul wasarabulan omben-ombane rajul. Dalam keadaan putus asa semono wis mati kali-kali bedunduk teko iku mau rakhilah sing nggawa ta'am mbek sarape mang
Faqoma mongko jumeneng ya rajul kal makhudhi kaya sing makhud. Makhud itu ora karepe dhewe, digawe kaya diangkat. Wadeke ora karepe dhewe, kal makhud itu. Mumsikan biha hale nyekeli biha kelawan rohilatihi kata la tahruba minhu sehingga ora mlayu ya rohilah bi minhu saking rajul saikan tur gombol sapa rajul min siddatil farahi saking buangete gembira wis putus asa sampai pasrah sampean wis matek-matek kari-kari mau jegungkuk teko. Wah. Terus kaya wong ora karepe dhewe ngono, madeg jengkirat nyokeli. Karo gembor-gembor min sidatil faroh sange banget faroh. Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Allahumma du Gusti kula anta utahe panjenengan iku abdi kawula kula. Wa ana utahe kula niku rabbuka pangeran jenengan. Kualik-kualik ngomong iku Pak Akhta mongko keliru sapa rajul min siddatil farahi saking buangete gembira. Saking buangete gembira nganti kualik-kualik. Allahumma anta abdi mestine Allahumma anta rabbi wa ana abduka tapi kualik anta abdi wa ana rabbuka. Itu kan surah itu kan gambaran ketok itu. Senenge wong iki sing balik dengan tiba-tiba barang yang dibutuhkan, barang yang menjadi andalan dia itu juk-juk teko ngantek kuali-kualian saking senenge ngantek digambarno seperti itu. Lah itu nek ana kawula sing tobat Gusti Allah itu lebih seneng melebihi ini gitu. Jadi iso gambarno kuwi. Hah? Sidatul farah itu isih kalah mbek ridane Gusti Allah nalika ana kawulane sing wis ora rene gak karuan kabeh tobat balik ning Gusti Allah. Hadar rajul utawi wong lanang iku sing kelangan rohilatuhu terus ketemu dadak mau. Hadar rajul utai iki wong lanang bi farhati sebab gembiraane hadar rajul alati la tudara kang ora iso dibandingi tidak tertandingi lagi kegembiraannya wasuririhi lan gembirane bahagiane rajul alladzi la yumkinu kang ora mungkin apa tahdiduhu batasi seberapa kira-kira gembiranya seberapa? Enggak bisa. Seberapanya enggak bisa. Mbok batasi sak gunung enggak iso, sak anu enggak iso. Saking gembirane. Gembira yang tidak terukur, yang tidak terkira. Hadar rajul fathati la tudara wa sururihi alladzi la yumkinu tahdiduhu laisa asaddu khirsan alal hayat ora ana iku asaddu luweh ora ana ya rajul iku asadda khirsan luweh nemen apane khirsan berantane alal hayati ing atase hidup wa qabulan lan nampa lirahilati marang tumpakane mau unta wa talaqian lan nampa linajati marang keselamatan keberuntungan min qabulillahi dibanding saking nampane Gusti Allah li taubati abdil mukmin marang taubate kawulane Gusti Allah al mukmin wa iqbali lan madhepe Allah alaihi ing atase
abdihil mukmin. Iso gambarno iku mau wong sing kelangan terus ketemu meneh mau senenge barang iso mbok gambar seberapa. Itu gak apa-apa. Nek mbok bandingno karo Gusti Allah taala ketika menerima taubatnya kawula sing mukmin. Li anna audatar rahila. Kenapa tidak bisa dibandingkan? Tidak apa-apa nih. Li anna audatar rahilati. Karena setuhune baline tunggangan iki mau rahila, tunggangane wong mau. Fiha ing dalam rahila. Iku ing dalam rahila kaya tuh kehidupane rajul ad-dunyawiyah. Ad-dunyawiyah tuh sing bangsa dunia. Mergo kenapa dia begitu senang banget, begitu gembira sekali sampai kualik-kualik matur Gusti Allah. Mergo di rohilahnya itu, di untanya itu ada makanan, ada minuman, ada kehidupannya dia. Nah itu orang ketemu, orang mangan, orang mati dia. Jadi gembira sekali karena balik. Dia bisa makan lagi, bisa minum lagi, bisa urip gitu. Tapi urip sebatas duniawi ya. Karena itu pakanan, umben-umben, ini bangsa duniawi ya. Sementara wa audatuhu fiha hayatuhul ukhrawiyah. Baline wong rajul fiha ing dalem tobat iku hayatuhu utahe kehidupane rajul ukhrawiyah kang bangsa akhirat. Balike unta itu mengembalikan kehidupan duniawianya karena dia bisa makan lagi, bisa minum lagi yang semula sudah putus harapan, tidak bisa makan, tidak bisa minum karena hilang. Jadi begitu kembalilah harapan hidupnya di dunia. Tapi tobat, ning Gusti Allah itu tobat. Itu tidak hanya duniawi yang dikembalikan. Yang dikembalikan adalah kehidupan ukhrawiyah. Wa hiya allati talabaha Allahu minhu wa hiya utawi audatuhu sing kaya ngono mau iku allati talabaha sing nuntut sing nuprih ha ing lati sapa Allah Gusti Allah minhu saking rajul atau abad mau wada'ahu an ngajak sapa Allah ing rajul mau ilal khifadhi maling reksa alaiha ing asale taubat wal istimsak lan cekalan biya kelawan taubat. Nah, ini kita dianjurkan untuk terus istighfar dan taubat meskipun kita sudah berkali-kali taubat tetap aja dianjurkan untuk selalu taubat karena ada kesalahan-kesalahan kita yang kita ketahui, kita sadari, ada yang tidak kita ketahui dan tidak kita sadari. Undal wa yu'khadhu minal hadis lan dialap minal hadis yang hadis iki wallahu hadis afrahu bitaubati abdi mau apa jawazu darbil masal wenange diperbolehkannya gawe contoh bima kelawan barang yasilu kang temeka ya ma ilal ifhami marang pemahaman minal umuril mahsusati gawe contoh saking pira-pira perkara kang iso diindra. Jadi boleh dan kaya ning gone hadis mau memberikan contoh sesuatu yang bersifat fisik yaitu orang
yang kehilangan rohilah kemudian ketemu dengan penerimaan Allah terhadap taubatnya hambanya. Dan itu boleh, karena itu justru mendekatkan pemahaman dari orang yang mendengar. Orang terus bisa gambar, oh jadi gembirane Gusti Allah, ridhane Gusti Allah itu ngungkuli itu ya. Padahal itu aja menurut saya itu sudah wah gembira yang pol itu. Dioro-oro entak-entak kehilangan segala sesuatu tiba-tiba datang. Itu kegembiraannya bisa kita bayangkan. Wa fihi lan iku ing dalem hadis al irsyadu ila dawamil muraqabah wa istimrari muhasabatil insan li nafsihi. Ning gone hadis kuwi al irsyad mengajari, membimbing, nuduhake ila dawamil muraqabati maring terus menerusnya muraqabah. Muraqabah itu selalu ingat Gusti Allah Ta'ala. Muraqabah. Orang ketika kita bicara soal duniawi, kita selalu kaitkan dengan yang ukhrawi. Itu berarti kita muraqabah terhadap Allah. Kadang-kadang kita enggak. Jadi ketika itu soal duniawi, kita enggak ingat Gusti Allah, enggak ingat akhirat. Muraqabah itu selalu ingat. Jadi ning pasar nyambut gawe kelingan Gusti Allah. Gusti Allah iki ndhawuhi kon nyambut gawe. Sinau golek ilmu. Ora kok mau kepengin pinter, kepengin dadi kiai, kepengin gak. Kelingan Gusti Allah. Ndhawuhi thalabul ilmi. Iki dituntut orang diharuskan mencari ilmu. Kawin, ya ora kok terus sing dipikir bojone apa, bakal bojone apa, bakal maratuane, sing dipikir itu Gusti Allah iki ngatur soal perkawinan dengan contoh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi semuanya dikembalikan kepada Allah. Muraqabah itu eling terus ini. Emeh maca kelingan Gusti Allah arep apa-apa muraqabah ning Gusti Allah. Wastimrari lan membimbing menunjukkan istimrari muhasabatil insan, terus menerus mengevaluasi diri manusia lin nafsi marang awak dhewe manusia. Muhasabah itu mengoreksi, terus menerus ngoreksine manusia lin nafsi marang awak dhewe manusia. Diminta untuk terus menerus ngoreksi awake dhewe. Aja ngoreksi awake wong, gak ana gunane. Ngoreksi awake dhewe jelas ana gunane untuk diri kita sendiri. Wa wujubil mubadarati bit taubati lan wajibe ake-ake bit taubati kelawan tobat. Jadi jangan ditunda-tunda. Kalau merasa punya dosa dan enggak tobat. Wa rajai qabuliha lan mengharapkan ketampane tobat minallahi sang Gusti Allah Ta'ala, ya. Seperti halnya doa itu salah satu syaratnya ya harus meyakini bahwa doanya didengarkan oleh Allah dan dikabulkan oleh Allah. Benar donga asal donga tidak yakin Gusti Allah akan mengabulkan malah ramandi.
tobat juga begitu. Segera tobat dan yakin bahwa tobatmu diterima oleh Allah Ta'ala. Wa fi laniku ing dalam hadis rahmatul maula utai rahmate Gusti Allah ndoro azza wa jalla wa jahlul insani wa ghaflatuhu lan bodhone manusa wa ghaflatuhu lan lalainya manusa. Gusti Allah Ta'ala itu mengingatkan kepada kita betapa kasih sayangnya kepada kita, sehingga digambar sampai Kanjeng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam itu lebih ridho nih Gusti Allah melebihi jauh melebihi orang yang kehilangan rohilahnya kemudian ketemu. Jadi so bayangna kowe kaya apa sayangna Gusti Allah ning gone kawulane iki. Manusa ora ngerti, ora mudeng. Nek dicintai, disayangi mbek Gusti Allah seperti itu tidak ngerti. Buktine apa? Buktine akeh sing gak tobat. Ndak ngerti. Nah ini paham ngerti ndagake tobat. Wa fihi lan iku ing dalam hadis anal usra ma'al yusri, setune angel iku ma'al yusri sartane gampang. Wong itu angel, angel iki untuk nggawa pakanan nggawa segala macam hilang ya. Enggak lama datang teko. Itu jadi ning dunia iki Gusti Allah itu begitu. Jadi ma'al usri yusra. Ma ya bukan ba'da. Jadi tidak ada alasan untuk bersedih terus-menerus, tidak ada. Karena kesedihan akan disusul dengan bersama-sama dengan kegembiraan. Kesulitan bersamaan dengan kemudahan. Jadi tidak ada alasan juga untuk mengeluh. Wal faraja ma'al karb. Kok sumpek ya mesti ada jalan keluar, bersama dengan jalan keluar. Ono sumpek kok ada jalan keluar. Ada malam ya ada, subuh ada pagi. Tidak ada kok subuh terus-terusan, tidak ada. Ma'annahu lan sedune kelakuan layak ora ana putus harapan min rahmatillahi saking rahmati Gusti Allah. Wa fi lan iku ing dalam hadis utawi annal khirsa ala din yajibu ayyakuna aqwa minal khirsi ala ad-dunya. Ning gone hadis iki juga bisa kita ambil kesimpulan utawi annal khirsa setuhune perhatian lobo itu perhatian yang sangat perhatian alat dini, perhatian alat dini yang atas agama iku wajib apa ayakuna yen to ana pal khirsu alat din ana iku aqwa luwih kuat minal khirsi tinimbangane perhatian alat dunia yang atas dunia. Mestinya sing akhirat harus lebih. Kemudian keseimbangan nek menurut zaman Orde Baru kan dunia sampai akhirat itu sama-sama 50% nih ngono. Iku maknane keseimbangan. Jadi apa namanya kita itu harus akhirat dan dunia itu sejajar. Kita ya cari duit, ya cari akhirat, cari ganjaran. Sejajar, kayak timbangannya pada 50 sampai 50. Itu enggak keseimbangan itu. Itu yang dimaksud keseimbangan itu
dunia iki perlune seberapa, ya kasih segitu. Akhirat perlunya seberapa, kasih segitu, itu keseimbangan. Imbang. Kowe lunga ning gone Juwono, sangu pira? 50.000. Kowe ning Jakarta nek sangu 50.000, ora cukup. Ora cukup itu. Harus imbang antara perjalananmu dengan sangumu. Ning dunya itu kowe butuh mangan minum itu kira-kira 200 tahun lah. Ning akhirat pirang tahun. Itu porsinya gak entuk padha. 200 tahun, senajan 200 tahun itu menurut kalender itu suwi, tapi nek mbok bandingno karo selawase, ya mesti tetep lawas-lawase ya. Tetep lama selawase. Mbok 1000 tahun lah sampai selawase ya tetep suwe selawase. Dan itu kalau kamu kasih seimbang, enggak banding, enggak bener itu. Ya. Harus lebih akwa minal khisi ala dunya. Wa fi lan iku ing dalem hadis takribullah lil mukminin. Anggone mareki sapa Gusti Allah lil mukminin marang wong mukmin. Wa ibadilan ngedohake Allah lil kafirin marang wong-wong kafir. Wa fihi lan iku ing dalam hadis qabulul khata'i, nampa kekelir salah wa samahilan ke ngapura fima ing dalam barang la yaksidul insan wuquahu sing ora nejo sapa insanu manusa wuquahu ing tumibane ma jenenge taubat itu ya ditampa karena orang yang membuat kesalahan itu ada dua, ada yang karena bodoh, ada nggak ngerti, ada yang namanya angas, dia tahu tapi itu tidak dibahas, di sini tidak dibahas karena yang begitu itu orang kafir. Yang angas itu orang kafir. Sing dibahas ini orang-orang mukmin. Orang mukmin itu kesalahan apapun pasti tidak sengaja untuk melawan Gusti Allah. Nggak ada. Nggak ada orang mukmin maksiat terus krono pancen yo nentang Gusti Allah, nggak ada. Wa fi qabulul khata' was sama' fi ma la yaksidul insan wuquha. Jadi orang-orang mukmin itu kalau berbuat kesalahan ya karena nggak tahu atau karena keliru. Amma qaulu fil hadisi lallahu afrahu. Ana dene dawe hadis, dawe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil hadis ing dalam hadis lallahu yakti utai Gusti Allah iku afrahu, luwih gembira. Gusti Allah kok luwih gembira. Gembira itu apa sih? Fal farhu mongko utai gembira fi haqqil ibad. Nek kanggone manusa, fi haqqil ibad kanggone manusa. Gembira fi haqqil ibad nek kanggone kawula-kawula iku insyirahus sadri biladzatin ajilah. Iku insyirah jembare dodo biladzatin ajilati kelawan kenikmatan sing ajilah yang datang cepat. Jadi wah apa ini? Wien seneng itu farah. Dia seketika ada sesuatu yang menyenangkan, dia gembira. Karena itu mongkok. Wa aksaru ma yakunu zalik lan oke-oke barang yakunu kang ana apa zalika mengkono-mengkono farah fi haqqil ibad. Gembira sing kanggo manusa kawula akeh-akeh iku fil ladzatil badaniyati
ing dalam kenikmatan sing bangsa badani jasmani. Enak, legi, gurih, ngleker. Falihadza moko karan. Jadi nek lallahu afrahu itu dari kata-kata farah. Farah itu kanggone manusa itu sesuatu kegembiraan karena sesuatu kenikmatan yang datang ngono. Bukan kenikmatan yang akan datang, kenikmatan yang datang. Ajilah itu kenikmatan yang datang. Kalau kenikmatan yang akan datang, ajilah. Nek ajilah yang sekarang. Fal farahu fi aqil ibad insyirahu sadri biladatin ajilah sekarang. Walihada qala ta'ala karena raiki dawuh sapa Gusti Allah taala wala tafrahu bima atakum odo-odo seneng-seneng kowe gembira-gembira sira bima kelawan barang atakum sing maringi sapa Allah kum ing sira kabeh dipikirno sik wa qala azza wa jalla farihu bil hayatid dunya mereka pada gembira wong-wong kafir iku bil hayatid dunya kelawan kehidupan dunya padahal akhirat itu khairun. Iku fi hakil ibad gembira anggone manusa wal farahu fi hakillah nek gembira fi hakillah kanggone Gusti Allah iku majazun anir ridho itu majaz metafora minar ridho saya ridho ora kaya gembira ngono, gembira untuk duit, gembira apa enggak. Itu majas metafora. Untuk Allah itu metafora dari ridho. Artinya Gusti Allah ridho. Jadi nek lallahu afrahu artinya ay ardo bitaubati. Gusti Allah luwih ridho nemen ridane bitaubati sebab taubate kawula wa aqbalalan madhep sapa Allah biya kelawan taubate kawula mbok bandingno karo baline unta niku sahibul unta tadi wal maksudu tai maksude Gusti Allah kok farah Gusti Allah kok ridho banget iku piye maksude? Wal maksudu ta maksude iku bayanu surati qabulillah. Nerangake cepete penerimaane Gusti Allah taala taubat abdihi ing taubate kaulane Gusti Allah taala at-taibi sing tobat wa iqbalihi lan cepete nampane Gusti Allah taala alaihi ing atase taib maksudnya fal muradu taik murade karepe kersane iku lazimul farah lazime farah iku apa bahwa utai lazimul farah iku ar-ridha wal qabul yang dimaksud Gusti Allah lebih afrah lallahu afrahu iku maksudnya lebih ridho, lebih menerima nek mbok bandingno karo wong sing untane balik iku mang. Amma qauluhu ala rakhilati ana dene dawuh hadis ala rakhilatihi farrakhilatu ta rakhilah iku al-bair unta alladzi yasluhu kang mampu kang pantes lil irtihal marang lunga adoh irtihal ya
Jadi ada unta-unta itu yang memang untuk perjalanan jauh. Biasa disebut rohilah. Rohilah. Nek secara umum unta sembelian, unta segala macam itu bair jenenge unta. Kalau disebut rohilah itu khusus unta yang disiapkan untuk perjalanan jauh. Karena ini membutuhkan unta yang khusus, yang kuat. Wa amma qaulu bi ardi falat fal falat utai al falat iku al ardul wasi'ah, tanah sing luas sekali, alati lama afiha kang ora ana banyu iku maujud fiha ing dalem lati al ardul wasi'ah, tanah luas sekali ndak ada air sama sekali. Walazar ala ora tanduran, ora tanduran gimana? Tanduran ana banyu ra ono. Nek isih ana banyu itu disebut oase. Banyu di situ. Kalau ada banyu biasanya di situ ada tumbuh-tumbuhannya. Tapi ini ndak, falat itu belas, air ndak ada, tumbuh-tumbuhan ndak ada. Walati hiya kang hiya ya lati ardul wasiyah iku madzinnatul halak, iku sing dinyono kebinasaan. Wong nek isih ana banyu orang masih punya harapan hidup. Nek isih ana tumbuh-tumbuhan orang masih bisa mengharap hidup. Iki ra ana apa-apa. Banyu ra ana, tumbuh-tumbuhan gak ana, tanduran gak ana. As atek ngono ae. Iku Madinatul Halak, tempat yang seperti itu. Taujihul Himam wallahu alam.